Wes hak cenet wes. Wes hak cenet. Sore guys, jam 5. Kowe golek bakal jangan. Awaan aku. Belok. Mang. Mau wis. Enggak ngobongi kok. Arek ngobongi guys lho. Kebone garing arek ngobongi. Tak ngulon rono. Paus dhisik, paus. Sudah kawane sak opo ya? Ora ono kowe. Teh wele le. Teh wele. Nah, kuwi cilik-cilik. Nah, teh wele gak kuwi lho, Pak. Kuwi lho. Mana kula menawa ana delok sik teh. Jagung ra ono manggare ya. Masyaallah. Sak glundeng-glundeng. Mayore lho. Mayore bakal jangan wae. Arek nrondol. Ndi ono? Enggak ya, Kak. Entah wae lah kak lho. Bener. Delok kuwi. Nambah Kak penak kuwi. Dek tapi. Gede iki, gede. Ya gede ya iki. Tapi gede kok. Dhuwur tapi. Mana ndek wae lho. Tenan. Lho, sampe gede-gede. Tak tuh, Pak. Gede-gede tak tuh, Pak. Tuh, Pak, kuwi alam macam kuwi cilik-cilik wae lho. Oke, guys nek iki. Oke aku. Oke aku nek kuwi. Mari kae wae lho. Timbang padha rasane kok. Cilik-cilik lah. Nek. Cilik lah mek telu le. Cilik lah mek telu. Ya nek tibok songrok. Besok aku kudu pinggir bener. Mawas ya. Gumbel iki. Cilik. Nah iki ora legah, guys. Tapi semut tok. Kedua iki rawani menek iki semut tok. Rewel. Nah. Itu mek pira le butom? Mek loro wae. 6 ora apa-apa le. Nah iki betul 6 kok, betul. Ya. Oh. Kalau nyundul ya. Aduh. Ya, kamu ya. Ada kae lho, Bah. Apik kok iki kaya kenan. Pak. Halo. Mari semua kok sembuh foto. Iya gede ya menjadi. Begini. Iya. Wih, iya. Tapi ngene nek mek kena iki lho.
Wis. Dadak kan. Iya, wong dadak atuk dilebok dhisik aku yo. Iku pulut ki ngene iki Kayak berarti. burasen kok ya modele. Ora ben kero lah. Iki ya gede iki kok. Wis. Nur to. Iya, atok aja mbek aja sing buresen. Iki lho yang iki. Aja ta cembero gede ya. Iki gede lho. Gede iki. Melun. Iya dan aku berarti sapa sing gelem. Wis. Iya. Teko. Sapa sing gelem Mas tem kowe pewekno wong ta mbek dhewe. Ya petak nggo makku kok nah aku pe Pak Lele sesuk. Nah iya mbek Wanda mang penjaluk. Mas teh butuh anem opo? Mateng iki. Mateng. Aja. Wis. Oh, wes sakmene guys. Oh. Jagane riyoyo di jangan sing butek. Litek mayor. Pakaian guys iki wong mek nang ngene kok. Pakaian nek mek iki. Wis. Sosal anu. Kalau sosal anu. Ana wong ora iki. So, halo guys. Saya kecil kurang bahagia. Itu apa ya guys? Turun tadi loh. Baru bar gitu. Lihat apa ya? Tuh, telu. Sak dompol telu, sak pang. Guys, surup. Mulai. Aku punya apa nih? Wis ya.